telur nduk yakhruju min silitil ayam. Ngetes jam 6, jam itu ceker-ceker golek makan dhewe iso. Nggih napa mboten? Kula jenengan menungso lahir ceprot iso apa? Ora iso apa-apa. Wong golek pentil luwih ora iso kok. Ngantek tuwa ijeng goleki gawe kok. Pegel aku rasake. Waras-waras Allahumma. Ya Allah wedang jahe nggo tulak angin nek wis duwe-duwe ora usah pengen mung beda bungkuse jerone padha. Ora percaya bukai apa piye? La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ayo bersih-bersih Pak. Bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan, takwa iman sejati. Bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi akan ditinggal mati, nggih mboten? Tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Niki lho ilmu angel nek durung ketemu, tapi nek wis ketemu bakal maju entuk pangestu bareng-bareng swarga mlebu manut guru. Allahumma. Pangkat pun perlu, harta pun perlu, hingga emas paramata. Tetapi iman takwa paling utama. Iki lho Pak, cantik pun perlu, berhias perlu untuk gairah. Ayu kena yu kanggo bojomu, ora kok kanggo wong liya. Nek resepsi ya awale wedaan dempulan kandeli ra karuan. Leng ngecat ya Allah alis jurit Madura kaca mubeng diloni sedaya kanggo wong liya. Ngene kanggo bojone kok handrok telung rendeng kelek suwek dienggo apeke ora karuan. Mula wong lanang kok gelis do mati mengguk watuk mergo napa? Handrokmu Sri rungokno. Ayu nek kanggo bojomu disawang nyenengno kalawan garwa. Garwa niku sing siji sigar, sing siji dawa. Sik rungokno sik to. Lho nek sigar kabeh terus piye? Dawa kabeh terus lapo? Sigar kanggo wong lanang kudu bisa nyigar wektune. Ndi sing kanggo nyambut gawe, ndi sing kanggo ngibadahe, ndi sing kanggo keluargane, ndi sing kanggo bojone. Kerja kena, garwa pikirno. Duit iso mbok transferke, bekakas kuwi ora iso COD. Mula disigar wektune wong wedok sing dawa pikirane, dawa pinemune, dawa atine, aja nggo omongane tanggane sing urung mesti bukti lan nyatane. Masuk disawang nyenengno bendina toreko kok ngamuk wong lanang bendina. Suket grinting kolonjono apa ora eling jaman semono mbiyen weruhmu apa saiki weruhmu apa bojo tuwa kok mbok krawos bendina. Mbiyen tau nom tau rasa wong jenenge manuk ndok ana sing cilik ana sing gedhe. Manuk kadang-kadang ning dhuwur kadang-kadang ning ngisor. Manuk kadang-kadang megrok kadang-kadang mingkuk. Manuk wong wedok ki ya Allah Gusti bendina tawajuan kok ngerawusan ae. Sesuk meteng meneh ngono ku apa ya ora isin to ya. Omah bahagia niku pun jere wong wedok sing salehah kok. Titikane nyapa sendika nek diperintah garwa. Ya Allah cucup tangane garwa daharan unjuk siapno bar salat isya wedaan toto-toto jam pisayah wong lanang lek kerja sedina pijetono angger bar salat isya ora usah katokan kekno. Masuk. Lah wong wedok turu kok nganggo kathok lepis, nganggo sabuk bangser, dikunci sisan. Nah terus piye to tonton ya? Tak kandhani yo, wong wedok turu kok kathokan, hukume makruh. Masuk. Sing kene kok yo muni masuk.
La ilaha illallah. Lu temenan wong bahagia niku papat, lisane dzikir, atine syukur, awake sabar, bojone salehah, mesti bunga. Lah mbok kiai, Gus, ali dzikir, tawajuan ngoser-ngoser wiridane, sabar, bojone galak alah gering iki. Lu tenan kok. Aku ki dikanca kiai. Bojone golek ra karuan. Wong gering, ya Allah. Nggih kok, kancane kula niku. Ning njopone pidato kaya sing ngomong gelegar, mulai tekan omah kucing. Wonge gering dikraos sing wedok mesti nek gering picise lobok saking geringe iki lho sak ndase kempes kok. Esuk tukaran awan tukaran kok sesuk meteng lho kok ya iso. Iki didandani atine dhewe-dhewe sallallahu alaihi Muhammad. Nek pengen diajeni ngajenono, pengen dimulyake mulyakno, aja kepengin mulya ning ngelek-ngelek wong liya. Ayo monggo gragapono saandhaping sae pun makhluk sembrono pepeka saben dina nyun ngapura nyun suda. Menapa jeneng mboten ngapura nyuda kapitunan rugi tuna kita sedaya. Amin Allahumma. Ayo Pak, olahi praune Nabi isbat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Raden Warakudara nyabrang alas Palasara, bongkar gunung Cakrawala, njegur segara Minangkalbu, Bupati Tirta Perwita Sari banyu suci. Njegur segara Minangkabau diolahi ya Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tekan tengah Srulupa Amjura nginjen-nginjen muqarabah akrabiyah akadiyah ma'iyah ya Allah. Kang aran soleh bagus atine karana mapan siringel aku toreko lan ma'rifate uga hakikat manjing rasane uga manjing rasane ya Rasulullah salamun adbadaya siaradal ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami araftumullah walam ta'uddu haqq alamat ati loro reget rungokno ngakune araftumullah ngakune kenal datang Allah ning ora gelem nglakoni hak-hake Gusti Allah. Setan ra percaya guyu nang iku menungso ngakune telung perkara ning ora gelem nglakoni telung perkara. Ngakune iso ngrasakno manise dzikir ning donyane ijeh kocar kacir. Bendina jungkung sembayang ning pikirane grangsang ora ana tenang direwangi utang-utang isine mung ngamuk. Ya Allah, kowe penak entuk PKH, entuk beras, entuk duit, entuk bansos, aku ora entuk apa-apa, RT matane picet. Ngrawus wong meneh ya Allah, RT ki lho entuk apa? Nek ora entuk PKH berarti kula jenengan ki dianggap sugih. Alhamdulillah. Wong syukur tambah makmur, wong ikhlas awake waras, wong sing sabar tegar bugar, kakan gresula tambah rekoso, grundel ngedumel tambah kepetel, wong sing ora eling karo sing peparing uripe saya montang. Sing wis ana syukurana, alhamdulillah. Muga-muga Gusti Allah nambahi sing durung ana. Amin Allahumma. Wis kadung ilang lilakno, sing durung ana ayo golek ana, sing wis kadung rondo open ana. Masuk. Tuwa yo pikir rondo kok jajal. La ilaha illallah, ora usah ngrawus Pak ya Allah.
ngakune kawula Gusti Allah Khalik kang nyipta ning ora gelem kumawula nafsu sing ditutno saben dina jarine ngakune ikhlas jebul golek pangalembono aweh apa-apa jebul njaluk suwa aweh bansos mergo njaluk dicok nggih napa mboten ya Allah setan ora percaya guyu nang iku menungso ahli Quran ning ora padha karo perbuatan bendina pengajian ora nono perubahan direwangi muncrat idune kiyaine lebar pengajian rano buktine wis bablas wong ngerti ora nglakoni wong pinter ora bener lor kidul bumi saiki keder mergo akeh wong pinter sing ora bener bumi keder dadine horeg menungsane dadi padha umek sing dhuwur mangan wareg sing ngisor klepek-klepek wong tuwa saiki wis do ampek ambekane do sesek mikirke anake do koplo congyang whisky brandy diudek-udek ngantek keletek-keletek anake wedok padha wedok ndablek-ndablek pecicilane ora mandek-mandek senengane ki nek dimek-mek lebar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek sego mlebu rasane nek jebul jero ana jabang bayi sak ulek-ulek mbuh sapa sing utek-utek goro ora metu iki ngire ta iki kok ya Allah Gusti wong apik wis ditampik wong apik do diserik kiai wis ora ditut bureni wiridan iso diitung drijine tangan ya Allah isine mung do kluyuran wong edan malah dandan sing bengkong ke omah gedhong durjana saya ndodro begal tan sondrugal maling matane milang-miling copet delalah nyawane awet ya Allah kiai wis ora ditut bureni madrasah wis do wegah pondok pesantren ketinggalan zaman pengajian mung do dianggep tanggapan kiai mung dianggep dagelan beber ilmu siji kudu lucu loro wani saru telu iso lagu nek ora iso ngene iki ora payu astagfirullahaladzim jagat dewa jagat wong nekat bisa berkat akeh lanat akeh pengkhianat Raden Werkudara njegur segara Minangkal bu kabeh galbu tosa kembaran arek mokala nggih mboten sing ngerti wayang muni nggih ora ngerti wayang teko muni nggih ben ketok rame nek semene iki urip ana nyawane wong dijak omongan iki kok meneng wae nggih mboten los ngono lho jak omongan kok melongo rek moko reksanen muka muka raimu ki mbok yo direksa lambe ngomong sing ngangge waton aja waton ngomong ira ngembus aja angger nyosor kuping itu sendelan kacamata nggo ngrungokno mlebu kuping tengen tutup ana kuping ngenteni goro go niku golek ana ra kuwi rasa ayo padha golek rasa salah dadi genah rasa lali dadi eling rasa maksiat tobat rasa keminter dadi bener golek rasa tentrem rasa adem rasa ayem sing ramono tentrem sing teko adem sak serumbung adem ayem tentrem Allahumma moto gawe golek dalan padang wayah magrib HP saleke Qur'ane dingeti lah kula mboten saged maca kok ora usah mbok waca sing penting dingeti sekel Qur'ane maca Qur'an sadurunge jenengan diwacakno HP iki lho iki aplikasi kayak Qur'an moto gawe golek dalan padang aja mung golek dalan bayi wae to Kang pegel aku rasake remuk ya ben sallallahu Muhammad lambe siji irung loro telu mripat loro lima kuping loro pitu ijih loro aku roh nggonane ning ora ngerti jenenge nek pengen roh maju tak dudohi nggonane yo ki jumlahe 9 mula ngoji 9 siji menungso di bolongan 9 ayo ngoji ben dadi aji Allahumma
La ilaha illallah Pak. Buta rek mokolo reksanan kala waktu sing diputer saben dina ora krasa wis jam 12 kurang seprapat. Pun kesel napa dereng? Sale kula niku diwekas kare Mbah Ile, kowe nek ngaji aja nglangkai bedhug. Piye iki? Los. Le ngaji sak jerone bedhug sumuk ya le. Mula dikai kipas. Sallallahu Muhammad. Reksanen kala wektu sing diputer saben dina mboten krasa mboten nglegewa. Sedina seminggu sebulan setahun tambah tahun tambah umur tambah cedak ngalam. Nek kula jenengan gelem tafakur kabikar Raden Werkudara warka'u dauron warka'u izhadu maca syahadat sapa sira warka'u lan ruka sapa sira dauron kelan putrane mangsa isak subuh luhur asar magrib lumantar kuku panca naka kuku panca lima naka landhep nek kepengin kuat imanmu kukuh agamamu lik salat ping 5 tindakno wiridan tawajuhan sinembah landhep dongane mandine pol-polan Allahumma Putwandala tata kaki wisaya indriyaksa sura marata pawana maragana samirana lan warayan Ponco bayu ni jana golengane ilatala bocleng iblis laknat padha gojekan dirian Kororaja Dewaku Werkudara sugih kendel bondo wani nyabrang alas polo serombongkar gunung Cakrawala kowe tawajuhan wiridan aku ora iso mangan kowe mlebu masjid aku ora iso ndulit kowe dikir aku ora iso mampir Werkudara yo takoni kowe rasa imanmu kuat Werkudara ning aku ora leren bakal krida nggodha anakmu wiridanmu muncrat-muncrat lambe ning anakmu do ngombe kowe ra sida munggah swarga nggo bancik anakmu ning neraka bangka kowe Werkudara panas Quran diwaca kelagar kaya mawa jero dada loap-laup bengak-bengok cangkem kiai Quran diwaca panase kaya ngene jam 12 ora medun-medun bajingan bareng ngaji terus mangan cangkeme butuhan kan ngono kuwi kok ngene ora tak entokno dianggep gara-gara palsu iki asli Joko gara-gara lho kok ora ana wayange ngirit sallallahu Muhammad pengajian kewajiban kepada semua orang namun kini zaman edan banyak orang salah jalan banyak orang salah jalan ayo dong mangkat ngaji banjur dilakoni bakal aji urip iki ora rugi urip iki ora rugi sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al Mustafa sayyidil mursalin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa sayyidil mursalin sayyidil memang senyum kau berikan kepada namun cinta ya yuk Kasmirah kok ya hafal ya yuk Kasmirah ono yuk Parmi teko Siti teko Mak Sri ono Lekton Yusukini Kamdana ya Allah
Kesel napa dereng? Siji tambah telu papat golek ilmu sing semangat wedang jahe campur wedang jeruk dirungokke aja padha ngantuk wedang jeruk campur wedang jahe aja ngantuk yuk dirungokake bojomu ayu tak silihe yen penak ora iki lagu edan kuwi kok bojo kok disilahi mobil mau rental. Sallallahu Muhammad. Kembali ke haul. Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Khiyaru ummati ulama'uha. Saapi-apike umatku para alim, para ulama, para kiai, para guru wali. Oh, los niki. Sallallahu Muhammad. Dadi ora cobai napa ngene iki. Boten. Gusti Kanjeng Nabi dawuh umatku sing paling apik para alim, para ulama, para kiai. Luwih-luwih ratuning wali. Glegeken saudara-saudara. Ini ora krungu tak kandhani ngono lho yo. Kanjeng Syekh masyaallah. Kulon jenengan kepingin sinembadan selamat dunia akhirat wasilah Kanjeng Syekh amin Allahumma wonten setunggalipun carita wonten napa niku pedagang pengusaha ingkang badhe budal mangkat dodolan ning kono pamit dateng Syekh Ahmad nyuwun donga pangesti didongani kalih Syekh Ahmad, kowe aja mangkat. Kowe aja budal dodol dina iki. Kowe aja mangkat perniagaan dina iki. Iki dina ora apik kanggo kowe. Ana tulisan azali. Dina iki nek kowe mangkat lunga, takdirmu kowe bakal kabegal bondo donya rugi dijaluk rampok lan kowe bakal praloyo kabagas jonggo sedo ning palagan kabegal dening rampok mati tengah dalan. Mula dina iki ora usah mangkat padahal ontan-ontan wis siaga bis wis berangkat truk-truk wis pirang-pirang puso boleh berangkatno. Bingung pengusaha niki ndelalah kondur sang Syekh Ahmad pinanggih Kanjeng Syekh. Kanjeng Syekh niku tasih nom. Sapa sing diarani Syekh? Mahwa Syekh man balagha rutbata alal fadli walau sobyan sing diarani syekh sing diarani guru wong sing wis tekan derajat keutamaan kemuliaan senajan to ijeh nom-noman ijeh nom iki Kanjeng Syekh pinanggih tengah dalan Kanjeng Syekh lho kowe kondi geng suwan kene Mbah Yai Ahmad lah napa lajeng budal kalawan ontan-ontan rombongan perniagaan niku pirang-pirang tek pirang-pirang kapal pun badhe budal kula nyuwun donga pangestu lha piye mangkat to malah ngendikanipun ngeten kula mboten angsal budal kanjeng dateng Kanjeng Syekh Ahmad niki bakal ngeten oh ya wis ngene tak pangestoni kowe budal mangkat selamat mulih selamat mangkat waras mulih waras kowe dodolanmu laris badhimu pirang-pirang kowe mulih entuk badhe akeh selamat walaya jati tirmala amin pamit sungkem Kanjeng Syekh jeh nom-noman ringesing carita kula ingkang kandha gandeng jamuter terus rungokno sallallahu Muhammad lidok mula dodolan larise ora karuan nggawa dhuwit sak koper masyaallah mandek ning gone hamam niku toilet pom bensin lah ngono kae lah mampir rest area cara saiki mampir ning gone hamam iki tas dicentelno dhuwur hamam dhuwur WC toilet nguyah ngising iki tas dicentelno ning gone dhuwur toilet bareng nguyah ngising medal kelalen tase melampah ana andhapipun wit rindem gedhe wit mandek semilir jam 12 kipas ya Allah supaya keterak angin kelier-kelier ngantuk keturun ngisoripun wit-witan barengi keturun ngimpi sakjeronipun ngimpi
kiyambakipun dipun rampok, ya Allah duwite dirampas, kiyambakipun dibagas jonggone potol gesik gulune. Ngimpine jenggera tangi niki enten lah ludira, enten getahe. Apa sing dingendikake sahamat komplit tenggene ngimpi niku persis. Akhiripun bareng waloyo ya mbakipun ngelilir. Masya Allah, Syekh Ahmad bener, Syekh Abdul Qadir bener. Iki aku kira-kira sowan sik karo Syekh Ahmad sing luwih tuwa apa sowan karo Syekh Abdul Qadir tekan dalan pasar pinanggi Syekh Ahmad. Kang, kowe suwana nggone Syekh Abdul Qadir, kodok takdirmu dina iki kowe mati. Ning Syekh Abdul Qadir munggah, kodokmu dihapus, takdirmu dilebokke ning sakjroning impenmu. Mergo dongane Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al Jailani, kowe slamet sowana kono. Allahumma ya Allah, meniritakno Kanjeng Syekh ora cukup sewengi, Pak. Ning mboten usah pamer muluk-muluk, ya Allah. Mpun to Purwodadi kotane penting bukti lan nyatane. Ayo nderek Gusti Allah wonten hadis kursi. Saking tak cedhakipun Allah, Kanjeng Syekh Abdul Qadir niku putranipun sahabat Hasan. Sahabat Hasan ku duwe anak lanang. Sahabat Husain ku duwe anak wedok. Akhire anak wedok lanang nikah rabi, duwe anak Kanjeng Syekh, putune Sayyidina Hasan, putune Sayyidina Husain, putune sahabat Ali Sayyidah Fatimah, putunipun Kanjeng Nabi. Umpama ana rasul sabaripun Kanjeng Nabi, Kanjeng Syekh. Ngendikanipun Gusti Allah, Syekh duwe nyebut jenengmu padha karo nyebut jenengku, njaluk karo kowe padha karo njaluk kelawan aku, ora usah nyebut asmaku, nyebut jenengmu padha karo nyebut jenengku. Amin Allahumma. Kedayakin kula jenengan besok digoleki wonten alam Kelanggan Jati dipun syafaat dipun tulungi sedaya santri-santri muridin muridan sing melu manakib, sing melu thariqah qadiriyah. Ya Allah, besok murafaqah fil jannah. Amin amin Allahumma. Wa khairu ulama ya ruhama, saapi-api ulama kiai ruhama sing penuh kasih sayang, kiai penuh kasih sayang, rangkulan, ifsa'us salam, menebar kedamaian, silul arham, silaturahmi kerukunan, amuto amangan-mangan selamatan urunan, wasallu bilaili wan nasuniyam, nek bengi salat sembayang senajan tanggamu do kelonan, pancen abote ra karuan kok. Nggih napa mboten? Niki ulanganipun guru kula jenengan sami, nek bengi tangi nggih Pak nggih nguyah, tangi nguyah, nek ra nguyah nguyahi. Ya Allah, nangiso sing besok iso mateni geni neraka, uripe wis saya tuwa nggih mboten. Ku tau dosaku ketika bertambah, rasa susah hati gelisah, susah nelongso saya sepah saya tua, hidupku umurku ketika bertambah, banyak dosa berat ibadah. Tuhanku bagaimana engkau ampuni dosa yang ku alami. Tuhanku bagaimana kau mengasihi ketika ku bersedih. Kini ku telah sadari, bertobat pada Ilahi setelah lama dosaku ini. Telah lama ku alami jauh Ilahi, penuh rasanya rindu di hati. Ya Allah Gusti, ayo dan tobat, ayo taat, ayo sholat. Amin Allahumma. Akeh wong padha kelingan pengajian, nuntut ilmu keimanan, kasuguhan, bareng-bareng mangkat ngaji, nganut dawuhe kiai. Allahumma
maca selawat dzikir lan tobat nglakoni taat nglereni laku maksiat yo kabeh umat dulur sahabat nglakoni salat ganjarane dunya salatullah salamullah ala toha rasul salatullah salamullah ala yasin wirai sonabe kok meneng wae karepmu piye arep napa ra ngerti lagune selawat le nyuwun lagu sing anyar apa sing kawak sing anyar gayamu sing anyar sikuk begitu iki sak ngerep malahan ki lho sing anyar urung dadi kok yo sing kawak wis samo bagaimana kalau yang sedang-sedang saja oke tabuhan le salah ora dipateni solawat ora melarat donya akhirat awake sehat asam urat minggat darah tinggi mari wong sing maca solawat nabi Allahumma wedang kopi sik ta yo wedang kopi cepul wedang teh ayo ngaji lah kok ngejak mulai ngombe dawet dicampur degan tinimbang Muhammad ayo solawatan tinimbang Muhammad ayo solawatan salatullah salatullah salamullah ala yasin habib saya ala yasin tawasalna bismillah wa biladi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahdil badri ya Allah bi alil badri ya Allah Joko Tingkir wali Jawa murid Sunan Kalijaga wis masyhur nang Nuswantara dadi wali dadi raja dadi wali dadi raja salatullah salam umrah utange lunas ya Allah muga-muga panjang umur ala yasin habibillah ala yasin habibillah tawasalna bismillah wa biladi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat menungso Bani Adam ngrungokno daratan tukul werna-werna segara isine apa tak cawisno nang kowe menungso kowe tamulyakno ya Allah Raden Werkudara nganggo godhog rujak polo godhog bodhem rujak pedes polo ndas sapa sing ora gelem ngrukuk besok ndase dirujak malaikat godhog rujak polo gondan artine besok rojak pengarep-arep fa'aula swarga sing utama wong sing ngrukuk ping 5 iku diarep-arep swarga sing utama mulya Allahumma
jekur segoro minang kalbu kolbi ruhi siri khofiyi afa nafsi kolap delamaan nganti bon-bonan iki sak awak duwe Allah iya kana budua iya kanas inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil Masya Allah segoro minang kalbu man arafan nafsahu faqat arafa rabbahu warqudoro lewat Sang Karno guru sejati lakone dewa ruci ruhi man arafan nafsahu faqat arafa rabbahu nek weruh awakmu bangan weluh nang pangeranmu lewat Karno kupingmu rungokno ketoke cilik ning amba sembarang kalir iso mlebu lewat samudra ati kula jenengan ingkang amba kowe nek weruh awakmu kabeh iki bakal weruh nang pangeranmu sampan ngoco sampan delok ya Allah wong kok baguse kaya ngene ayune kaya ngene ya Allah tukul rambut kok ya tukul nggon-nggonan memes awak rambut tukul rambut kabeh malah kaya kingkong ya sampean ngangen tukule kok nggon-nggonan dhuwur kene tukul kene ora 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 ana sing ora tau kena udan kena panas kok ya keteli ora karuan kok rambut ning kene iki nggo apa rambut sing tukul ning sirah nggo nutupi utek iki lho ben ora cowet deledek kena panase srengenge mergo enten perbakin persatuan Bathuk Kinclong do brondol dase mikir tanpa dikir pirang-pirang sing do dadi Masya Allah Bathuk tanpa rambut nggo mikir iki kepenak rambut tukul kabeh ning Bathuk malah kaya kethek kosong tukul sithik dhuwur mata niki apa jenenge yo alis gunane apa alis ki nggo nambahi nek udan ben ora kelem kebanjiran matamu ki lho yo alis mbok kerok mbok ganti sepedol linci pucurit Madura kena udan luntur persis grandong wong ora tau syukur ya Allah ana sitip yo tukul rambut kurang kandel tambah sitip palsu ki nggon milter ben ora kena debu mata kok yo ana putih ana irenge ya yo lah nek putih kabeh terus piye Gusti Allah lah gawe kok apik kaya ngene ya mata siji ngene iki umpama dituku 3 miliar kira-kira angsal mboten tukokno montor entuk pirang truk montor 3 sasi ganti oli mripat ya mono ya mene rasah nganggo oli ketip-ketip gaya ra karuan nggih napa mboten yo ya Allah Gusti tukul rambut ning gone irung kanggo milter gen ora wohang wahing mbok nek kedawani dikepras apa piye ngono kethok iku nggo bres iki ya Allah kei bolongan loro iso balen yo loro bolongane jajal mau bolongan irung iki nek apa anek bolongan ini no anak bintang ini jujune kok ya loro ini no amin nah adalah Endok kok yo ning ngisor jajal bolongan irung kek dhuwur. Grimis kebak irungmu. Ya Allah, ilat ki lho dikomyah mono yah mene kok ora medhok ya yo ya. Mau ilatmu medhok ora ndledek tekan ngisor. Kene ana kala menjing, ning kene ana ati, ana jantung, ana paru-paru, ana sing dawa yo. Usus kene kok. Pikirmu ngisore wae kok. Ya Allah Gusti Pak, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil duh manungsa padha eling pati ayo enggal tindakno perintah agama ojo lali ibadah nyambung
nyambut gawe sak wareke, kumpul bojo sak jeblose, jagung sak lempoe, udut nganti ngobong lambi, salat kilo pira suwene, kok werna-werna wae alesane, bayaramu pira, kok ngantek kowe ninggalno salat. Ya Allah, presiden wingi leren, gubernur iso mundur, bupati iso gak dadi, DPR iso lengser, camat calon mayit, tentara dunia ini hanya sementara, polisi do hati-hati, bendino malaikat mentelengi, Pak Lurah. Aja wegah jamaah RW rungokke aja karepmu dhewe, RT salat ora nindakake, besok digecek ndase. Ora RT kene. Ya Allah Gusti, do Gusti kang Maha Agung welas sono mring kawula niki kakean dosa. Sembrono pepeka saben dina nyuwun ngapura nyuwun suda menawi panjenengan boten ngapura nyuda kapitunan rugi tuna kita sedaya saah menika wong sak mrumbung nyuwun pangapura Allahumma besok yen wancine tekan sowan mring ilahi Rabbi husnul khatimah golek ngapura dosa astagfirullah uga ilmu tansah dipun odi ilmu agama aku sing nyanyi kan melu mangap-mangap ya Allah. Ya Allah, panjang umur Allahumma. Clear rasane rolasan Masya Allah. Sloku bathok ela sira menyang Solo le ayong mondro sloku bathok ela sira menyang Solo le ayong mondro mati ora obah yen urip golek duit Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmina Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmina yusalatan nadimatan bidawami mulkilahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Seluku lafali salaka ya seluku sulukan fawasalikun wadaka maslukun usluk lata sluk maslakun mislakun usluka asline niku usluku boten usluk iki malah ngejak usluk gak belajar bar iki
usluku kok malah usluku usluku ngambahno suku nuju golek ngil niki rungokke mula lafal niki Pak jenengan wis jangkah suku teko ngomah metu jenengan telek-telek mentelengi aku mergo ngrungokno ilmu bathoke ilailo badinaka la ilaha illallah. Masya Allah si Romo menyang Solo sirron man fasolu sir ora kudu lewat lambe jaher ngoser-ngoser sirai ono dikir sing rahasia batin menungso ora ono sing ngerti malaikat ora iso deteksi namung Gusti karo wong sing mirip nang jero ati sir qalbi ruhi siri kofi afa nafsi kolab gitu nah niku jenenge sir sirot man niku menungso man niku artine menungso waman wama waal niki sing akil nek gue akil ma isi mausul duwe selah ngemot ait kembali mausule wong sing piye kang piye kang akali waras normal niki menungso titikane gampang menungso titikane mangan njaluk enak turu njaluk enak kuwi menungso ombenan komplit ngene iki jeh kurang golek sing ora ana nggih mboten menungso bojo lemu njaluk sing kering bojo kering njaluk lemu jajal penasaran padha wae ning menungso ana sego njaluk iwak njaluk jangan njaluk sambel njaluk tutu njaluk kerupuk njaluk lalapan nggih napa mboten wedhus delok mangan suket tok gak kopi, gak jahe, gak udut belas umpama ora sembayang ora masalah wedhus turu menungso njaluk amben njaluk kasur njaluk bantal njaluk guling njaluk bojo kelon besti nggih napa mboten wedhus turu ning kandang gak selimut gak bantal-bantalan umpama ora sembayang ora masalah wedhus. Dadine nek ana menungso gelem mangan suket ning dalan, turune ning kandang umpama ora sembayang, ora masalah. Sing muni kowe dhewe lho ya. Ya Allah. Kalau hanya untuk mengejar duniawi saja, buat apa sih hidup kamu? Sampai kau lupakan Tuhanmu. Sing ora entuk kerja ki lho sapa? Si Rama menyang Solo, siramen awakmu kumbahan atimu, ayo menyang Solo mangkat ning masjid musala salato. Nika masjid nggih. Sing ngarani trek sapa? Leandan dipolke speaker sik buantri sak pore kiwa tengene kok yo jedo bosok kupinge tong jari kurang seru ana kentong malah mapan wong sing muni ya kowe dhewe kok nek salat tok wiridan tok muncrat ya Allah sampan wiridan ora leren-leren awet jam 6 jam 7 jam 10 lewemu salat suruh wah nduka nganti ora hitungan mung usek-usekno bathokmu ora ana langit udan duit paijo paijan ora kerja ora sing ra entuk kerja ki lho sapa oleh-oleh payung monto mung salat sembayang sing besok iso dadi payung ning ora-ora mak jentit kono jentit kowe aja obah kok yo maksudnya ngene Allahu Akbar iku wis takbir wis mak jentit mati sak jerone urip ora kena polah-polah ora kena obah-obah nek wis mak jentit kok aja polah-polah obah-obah medeni iki salate ora sah sampean ki mati ning urip ning mati Allahu Akbar wis ngenten iki mati jenengan ya senajan urip ning mati fokus Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin apa kukur terus ya batal Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Arrahmanirrahim Maliki yaumiddin Assalamualaikum Waalaikumsalam binara iya kana butuh iya wis jentit kok semelenggahke salam barang iki lho
Ora kena obah-obah, ora kena pola-pola, obah-obah pola batal ora sah medeni. Ya kaya bocah yen urip golek. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Wis lebar urip meneh. Wa idza qudiyati shalah fantasiru, lebar sembayang golek ridane pangeran. Karokah barokah ger kelem polah ya iso mamah. Ora gelem nyambut gawe pengen tok kaya gedene diplayune ngapusi kan. Ya Allah wel kedual kodok kadal sementing kuntal orang grunjal senajan jengkal dianggap halal. Pak gemo lirak-lirik sapa guyu ndelikake sirpong delik kopong sirpong Pak Gwamo gerang gaplok tone ora duit matane ijo lirak-lirik sapa guyu ndelikake korupsi pirang-pirang miliar cekel KPK kecrek polisi disoting ning TV yo jeng guyang-guyu kentir kuwi sirpong delik omahmu magrung jepin mungkin celok masmu sak tombong besok akhiratmu kopong kosong monggo kula tu pinarak wonten neraka naudzubillah amin. Kalau hanya untuk mengejar akhiratmu saja tak mau kerja tidak mau berusaha untuk dunia sementara hidup ini kau membutuhkan dana uang untuk membayar butuh makan tempat tinggal angsuranmu lunas mengapa golek utang lagi lunas ke utang meneh kok ora mumet ngelu kondi Mandiri leren ganti BCA Bang Titil, Bang Plecit, Bang Setan, Mendring, COD sing lanang bendino. Ya Allah tidak ini kerja meletek gegere sing wedok bendino CO. Ya Allah, ngono ki ya ana. Wong ya teko sembarang COD, handrok COD, kotang COD. Lha kok ya iso pas ta ngono ki yo. Lah ora ngerti ujug-ujug tekan ngarepan kok. Bareng dibuka jebul lobok ton ya Allah. Terus piye ngene iki golek semangka sigar guak jerone tempelke nggo ganjel. Pegel aku rasake kok. Mbok sing penting niku fungsi, ora kudu gengsi. Sing penting fungsi, ora kudu sufra ora apa-apa. Sing penting fungsinya. Tiwas ngangsur MX, PCX utang kuwi Avanza ora apa-apa, sementing fungsinya sampai lokasi mendalangi kula Avanza ora apa-apa. Ora kudu Pajero panas njaba. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau juga. Sekarang aku putuskan wes tengah siji kesel durung kowe kesel apa durung kesel apa dereng kalau hanya untuk mengajar duniawi saja buat apa sih Astagfirullah ditutupi anjang-anjang disiram disawur kembang nangis sambat kaya wong nembang wedi siksa olah kelabang sholatullah Sluku-sluku bathok ela-elo sira menyang sir man fasolu ayo salat oleh-oleh bar salat la ilaha il 200 bersolat 200 dipunjuli ra apa-apa nggih 200 bersolat 200 dikir oleh-oleh payung monto lafalih payung monto niku lafal bahasa Arab fayamutu. Oke, payamutu niku mesti bakale mati. Nek wong Jawa, kiai Jawa ngerti bahasa Arab, nek kiai Arab ora iso basa mulut jos wali Jawa rungokno. Amin Allahumma.
Niki pralampita Mbah kula Kanjeng Sunan Kalijaga niku mboten pamer Quran hadis mboten. Ya Allah, ketok lelagonan iki jenenge seni sentuhan hati nurani. Kidung niku tembang lan tembung, tembang niku lelagonan, tembung niku sesiiran. Enak tembange ning siire ngantem kowe. Niki terus napa ndonga? Pun yai ndonga, sumpah aku malah seneng mergo napa ngaji nek urung didongani kiai kok bali jare wong tuwa padha karo ngelongi rezeki. Mula jenengan kula tari. Tiwas tak terusno jebul siji-siji bali. Tak dongakno sing mulih dhisik muga-muga nek ngising sikile ketekuk. Ya nek ora ketekuk ya ora iso to yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Oleh-oleh payeng monto lafale faya mutu percaya ya mati ora percaya ya Allah iku jenenge kidung tembang lan tembung tembang lelakonan tembung sesiiran enak tembange siire ngantem kowe nek mbok rungokake mergo iki donya wis ruwet mula ana kerawitan nguculi keruwetan iki donya wis saya ruwet sing sugih stroke sing kere stres kowe milih ndi kira-kira sing sugih stroke sing kiri stres milih ndi milih waras mula rasa mikir sing ruwet-ruwet coblosan biasa 5 tahun sekali aja geger tawajuan bubar gara-gara coblosan pilkada kalah karo pilkab ki lali malah dadi pilkada dadi malah lha apa gegeran sallallahu Muhammad tawajuan kok sok bubar gara-gara coblosan mungkin mangkat parah nek mangkat aku ora mau aku mau jajal tahlil bubar gara-gara coblosan sing narik tahlil sapa Siti ora teko aku paling ya soto tahlilan sing dipikir pakanan alah apa sing narik Siti paling ya soto lah bedane apa Siti karo soto nek soto kuwi mine putih suun lho yuk iya ora miun suun iya ta yuk kang nek soto mine putih soto lah iya soto mine putih nek soto mine putih lah iya anak Siti takok Kang Jupri ya Allah Gusti sallallahu alaihi Muhammad niki monggo ngresiki awake dhewe di manungsa mati mak jentit lafale fajannatika nek diwaca kok fajannatik sapa janaka jannatu kasuwarga wonge permati ati-ati ndingkluk tawanduk wong mulya diangkat derajat wong sing tawanduk kilatul kalam lusum-sumti ora kakan omongan akeh meneng. Ya Allah kilatul amal kasratu dzikil maut ngulangi pengangen-angene ning akeh eling matine kasratu ya Allah at-tafakkur fi ma huwa sunna ilaihi wada kakang ngakehno tafakur mikir apa amalan apa sing iso tak gawa nggo sangu sing urip kanggo salami-laminya niki lho Pak ya Allah silaturahmi nilai wong lara kumpul wong sing dzikir ngrembug akhirat sing ora mung ngrembug donya kumpul wong saleh kumpul wong alim amin Allahumma lu menungso karek sing dikumpuli kok Pak kumpul wong adol minyak iso melu mambu wangi kumpul karo wong tukang nguras WC melu mambu THI kumpul mugi kiai wali sing diwaca ya Allah manakib Kanjeng Abdul Qadir Jilani selawat Nabi kitab suci gondone wangi ketemu Kanjeng Nabi mlebete suwargi kumpul karo tukang ngeslot remi judi senajan meramelu delok tok yai delalah ana grebek polisi katut kecrek mlebu bui ya apa ora Mbah Pardi dikandani delok dikumpuli kumpul kiai tambah wiroi tambah ilmu tambah ngerti kumpul wong sugih dadi edan donya kumpul pejabat sombong mergo duwe dekengan pusat nggih mboten kumpul wong ora duwe tambah syukure ya Allah kaya ngene wong ora duwe iki wajah-wajah swarga sing ngebaki besok sing kere-kere ngeten iki temenan wong sugih-sugih gecek ndase kakan korupsi kae gelem pengajian wong sugih ngene iki ke weekend jalan-jalan gelem panasan ngene iki kere-kere ini swarga kabeh Allahumma ya Allah Gusti kumpul cah cilik balik cilik meneh delok kae guru TK gerang gaplok tuwa
Kumpul cah cilik-cilik mencolot satu ditambah balik cilik neh. Kumpul wong wedok gendeng, ora kiai ora pejabat kena wedokan remuk ton. Sing kebangetan ya kowe kok. Kene lek reksa ora karwang kaos lengket kaya adine mbok nggo. Kathok mlepet jaket sesek lem bonceng nyikep mburi ketok SMS silit meletek sithik. Wong kene iki perpet-perpet meneh kowe serbang ngeres. Ya Allah, lu nyun sewu iwak tek ora tutupan. Ana kucing weruh kok ora mangan, kuwi kucing goblok. Ya apa ora, Pak? Lho rungokno ya kucinge muni nggih kaya krungu ta. Mbok yo do ditutupi ngono lho ya Allah Gusti. Astagfirullah. Iki Janaka. Arjuna Rajayarju dikasulunggawi Arju pengarep-arepku najak selamat. Kowe nek pengen selamat manggon ning gone kasatiran Madukara. Nggih mboten? Nggih mboten? Sak omongan kok mlongo wae kowe. Mat iki artine dawa. Sampeyan ndelok to. Madukara mat iki artine dawa. Mat jais, mat wajid, mat tobii, mat arit, mat bendo, mat pacul bareng lho. Maju ndawak-ndawak nakara amaca Qur. Iki sing dadekno swarga bojone Dresanala Darasanala Darasan deres ndonga anakmu nakal aja mbok tutuki iki ora mergo kurang tutukan. Cukup macakno Fatihah macakno Quran anakmu jenenge sapa Al-Fatihah nembus jurinipun manah anak dadi genah saleh-salehah amin Allahumma. Niki rungokno Pak Bu ya Allah. Quran mung kari tulisan. Wong Islam ora tau ngerti Quran. Anake wong Islam ora iso maca Quran. Rungokno. Ibune kakan gawean, bocah ben meneng kaya HP dolanan, suwe-suwe gim-giman, SMP saiki ngerti jaran-jaranan, SMA doyang-yangan, sing pakane yo jeh WA golek rondo pegotan. Sandal teklek nikrikilan isi mung WA-an esuk WA, awan WA, bengi WA, mapan turu, tangi turu, ngising kok WA-an, mbok ayu kaya apa nek pas ngeden wis selfie yo elek-elek Sri. Pegel aku rasake kok. Ya Allah Gusti, sallallahu alaihi Muhammad. Mula anake dadi gendong Sang Semar Badranaya. Lae mbegegek ugek sak njulita mbel lah kok wis setengah siji iki setengah siji ana suarane Semar kok ora ana wayange Gus Bah ngirit nolo gareng ulama Petruk dalem Bagong pake lah kok wis setengah siji ora krasa iki terus apa ndonga wagi nembak rambak dene kurang marem ngundang kiambak digendong Sang Semar Badranaya dijedi ning kawah Candradimukha dening para dewa-dewa, dewan guru, dewan ustadz, dewan kiai, rektor, dosen digembleng. Geni dipangan, naku sorok mani bayan mantek dipangan kabeh. Dikletak buta sembur, rompal siung buta entek wisa tambah digdaya dadine wisa buta geni kawah Candradimukha dadine wisa geni ya wisang geni wasiun goniun wasiun jembar goniun sugih anakmu nek wis kawisuda sangka Radatul Falah kawisuda didadi sawunging dewa sing lali dalan delingno Raden Wisanggeni wasiun goniun wasiun jembar goniun sugih jembarno jagate wong tuwa munggahno swargane wong tuwa amin Allahumma bana qabla ayat khulahu bangunan kuburanmu sadurunge sira padha mlebu carane piye anakmu kon mondok ngaji Quran man alama ibnan lahul Qur'anan nadrun sapa sing ngongkon anake ngaji Quran maca bapak tabah bakas robi tantu matu rondo maru babi turu ngono kae
umpama ghufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma ta'akhara, dosane wong tuwa sing wis kelewat kadaluwarsa lan sing bakal teko dilebur di ngapura mergo anake ngaji Quran, Qurane diwaca. Allahumma niki nembe ngaji Quran maca meneh kok anakmu hafal Quran. Al-Hafidh Al-Hafidhuh, ya Allah kuluk kencana mahkutha saking swarga sutra jobah katetes inten mutiara dinggokno kuncu dibukakno lawang swarga dilebokno mergo anake apal Quran, Qurane diwaca. Amin Allahumma. Niki monggo Pak, ya Allah anak kula jenengan aja kesusu golek jeneng, sing penting jeneng. Nek wis duwe jeneng jenang mara. Ojo kesu golek jenang jenenge remuk kuping rungokno, ora ujug-ujug dadi Joko gara-gara bim salah bim dadi apa prok kuwi tarno sulapan kok. Iki prosese dawa ngaji bakal aji rekoso bakal mulya tirakatmu munggah derajat poso manakib 40 dina. Taskeh meneh poso meneh manakib poso Quran minimal setahun 2 tahun, poso dalail 5 tahun 6 tahun. Iki tirakatmu munggah derajat. Dijedi dening para dewa riyadhah Pak. Ilmu pancen angel nek durung ketemu. Iki nek wis ketemu ya Allah gendong bapak ibu swarga mlebu mergo anakmu do duwe ilmu. Allahumma ngain diwaca kasra lam diwaca sukun mim diwaca domah ilmu resep rungokno ngain diwaca kasra harokat sing ana ngisor. Bapak ibu ra iso mulangi anakmu, kowe kudu gelem andhap asor karo wong sing duwe ilmu. Gus Pak kula pasrah anake kula niki kersane mondhok wonten mriki sowan karo kiai karo wong sing duwe ilmu tawanduk kasrah ning ngisor pasrah yai. Anake kula kersane mondhok wonten mriki kula pasrah dateng yai karo nyangking gula kopi salaman ngamplepi ngrenjel kowe ora kok pengen dadi kiai anakmu. Salaman karo kiai ngamplepi grenjel ngono iki mengko anakmu dadi kiai. Allahumma nu dikandhani nek sowan wonten sowan ngene kiai karo ngaturi slametan ngono kuwi nggo amplep disai persiapan. Engko nek mulih pamitan amplep salaman wenehno. Kiyaine kok muni ngene. Iki apa kok werna-werna? Kowe ora usah repot-repot. Ngono ki rasah mbok rungokake teko lebokno sae kuwi gaya kiai ancen ngono kuwi. Lah wonge moh ya. Lah wonge moh ya tak saiki neh goblokmu kuwi gaya tungno. Masuk. Lam diwaca sukun sakinah tenang, sing tenang niku bakal ndonga, arep ndonga sing tenang. Allahumma ngaji kok ora tenang ya Allah. Pondok kok mulah-mulih. Aja mulah-mulih wae sing tenang. Angkrem kok tilak-tileki mlayu ya ku endoke. Nggih mboten? Mondoke anak sing tenang. Ora usah mulah-mulih nek mulih engko kena pergaulan, delok HP Facebookan, perkenalan, kenal Joko dolan edan. Ora sida ngapalno Quran, mula mondoke anak sing tenang. Mim diwaca domah. Domah niku artine kumpul. Ilmu mulya anakmu iki besok nih anak wis duwe ilmu bisa ngumpulno werna-werna amplep teko gula mara ora ana kok kiai tuku gula adol gula kupingmu rungokno anakmu ngajak itu maksudnya aku masuk Pak Ane ya Allah saya ibu Nisa